Boten mesti, Mas. Kok mboten mesti Mbak Yofi kagen acetha mbawu. Lah nggih. Jenengan kok ngawi mboten mesti pripun to? Lah nggih. Lho, ngawine pundi? Boten mesti kadang teng anu teng ngarep TV. Terus Kadang teng jeding. ki opo to ki? Ngawine jare. Kok kulino ngerti. Ngawine kuwadungan, Mas. Nah, ngono lho desane. Aku bingung. Lah, Aku nak ngomong bener bingung aku. Aku menungso iku masa piala bergilir. Lah kaya mulai bermaske. ora kepleset iki. Ala paling gebrak Jomplang boten to, Pak. geblak kok tak selona bulan niu. Kene rada budur. Nah, Wes, nah, iki suara ae lah, Mas. kowe koyo kucing iki. Astagfirullah. Elek-elek ngene ya titah Gusti wujute ya menungso. Lah cangking ngene lho. Lah piye ya? Ya nganti ki tangan. Nganti kok ngene. Kesuwen dan satu-satu. Sacet-sacet wong lok kau kucela dilati kowe kok malah. Aku mau dibilang. Malah. Aku yang enggak mau. Karena lidahku pendek. Ya udah aku yang bilang kalau gitu. Niki pripun mak anu? Yo. Niki wonten pamundutan saking Pak Atmono. Nah, menika caping gunung jeglengke nggih. Ya, Jegleng sinten? Kula jegleng iki. Nggih no, Iya. langsung cek jenggleng Mbak Kira-kira India. jenengan kuat madoni nggonku ora kan, Mas? Kuate kuat. Terus Ane aku cilik kene iki yo normal. Masa kok jegleng lah rumah sama aku ora normal apa piye kok iso? Aku ya asli loh, Mas. asli apa? Asli becok. Aduh, udah malam dapat satu hitam lagi. Ojo koyo kok kan, Mas. Nake aku iring-iring terus kalian panjenengan lho, Kang. Podo. Ora ana priya-liya kacoba panjenengan Kang Mas. Semono uga kanggoku ora ana wanita liya kajaba. Tenan Ya ya, mung Mas. bojoku dhewe. Berarti jenengan tresno karo aku ya, Mas Kuncut. Ora. Piye to jarene Tresno. Tenan ya, Mas. Tenan. Nek tresno aku jajal ciuman to, Mas. Nah, dalah. Kaya anu ngono kan lho, Mas. Kaya tata saiki nek pacaran, ono kan nek tresno tenan dikecup keningi apa mbok ngerti ngono lho, Mas. Aja ning kene diajak. Ya apa? Pekewuh di sawang tamu. Wingi kowe tak kecup. Nah, kowe terus panumu bluduk kowe. Ora kok ya dok. Ngono lho, Mas. Aku pengen ngono. Merem sik. Piye ta? Merem. Kok beda to, Mas? Beda. Ngene lho, Mas. Ngono lho. Kuwi jenenge tanda tresno ki ngono. Piye, rasane piye? Aku bedino di ngono kuwi lho. Akhir mayang diketuki ngono kuwi. Jenengan Oh, lah siden kok ngecup dalang kok jenggote nyokrok apa lari rung dicukur kok piye? kiri-kiri piye? Ya. Nyuwun sewu biung sange. Basa aku ngambung masuk cek ngambung nyambik. Ya ampun. Susah kajukku. Astagfirullah. Oke, Dan. Ya, cetok. Ya Allah. Sak pinten, Mas? Larung gunamu yo padha ngene kene kok. Ya, Ayo, tak jeglek ya. sampai gunung Oke, jeglek. Ya, siap. Apike sampean mencolot kok kene, Jueng ngono mencolot kok kene. Mas, iki kene BPJS ya. Geblak niu bar. Ora santai. Ora ya, Mas Nah, ya. Coba jeglengane kaya apa? Manut dalange. Loh. Dalang ibarate iki Gusti Allah katon. Ah. Ya. Awake Oh, dhewe iki mung umate. Oh. Dadi manut dalang. Manut ngene iki lho, profesional ngene iki. Lah, celingkrik. Ketutik. Mar-mar. Nah, Ayo. ya. Saben bengi. Blindang det. Kok plindang det piye to, Plindang Mas? det iki. Sekarane niku. Tulindang det kok plindang